kaki. Padha dipun eling mring pitutur ingkang sira Satriya Rane Kutu Hanteng Jatmiko Ing Putih Ruru Sarta Samubarang ngipun lanten netya prawira seneng atiku nanging sakwise Kyai Dadapan urut Kaswarganjati aku lah kok nemu anakku kon bocahe bagus solah bawane alus sasapono ing samubarang saiki ing desa Dadapan iki durung ing samubarange wong-wong sing padha tetanen tandurane subur-subur sing pangun kewane ya dadi lemu-lemu kabeh wargane padha seneng amarga murah sandang murah papan. Nanging aku kinggumun lungger, ande-ande lumun. Tak sawang-sawang kuwi, kowe iki pirang-pirang dino kok mung maca lontar. Isine memang pancen yo, kamulyaning urip. Wijane ngapa to, Ngger? Le, ande-ande lumut. Salam. Aku kok kaya wong edan ngono to. Rekane ngono sak pejagong. Ning kene ngomong dhewe, kono ya ngomong dhewe. Mantep. Ande-ande lumut. Yen tak rungokke kuwi mau. Pancen sing mbok waca kuwi babagan kamulyaning urip. Kuwi pancen apik nggih. Yodi openi ngono lho Ngger, aja lali mangan, aja lali ngombe, aja kae lho simbok ki lagi wae ramban, kowe wis tak masake senenganmu sego jagung, jangane bobor mbayung lawe iwak ingkung. Ya wis tak kei cemilan warna-warna. Ana telo godhok, pohong godhok, kacang godhok. Ande-ande lumut anakku. Niki. Kok ya meneng wae to ya. Simbok ki nganti bingung lho Ngger. Kowe kuwi kok ming bola-bali pirang-pirang dino ming maca lontar terus. Simbok ki ya kepengin kaya wong liyane kae lho Ngger. Umure simbok ki wis tuwa, pengin duwe mantu.
ya, nasi to ya. Aku wae lagi rampung sing ku ngomong kepengin duwe mantu, kepengin duwe putu. Lah kok iki ana bocah-bocah bayu-bayune siji loro telu papat lima enam pitu. Sing gede dhewe sapa ya? Menika. Gede dhewe, putu gede dhewe. Butuh gede dhewe awake sing tuwa dhewe sapa? Ya biasane pancen ngono ya nek wis tuwa kuwi samsaya melar. Sing melar kuwi susah mengkeret ngene. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Klenteng Ungu, Piyo. Klenteng Ungu, klambimu ungu. Iki klenteng dadu. Utawa jambon, ijo, biru, abang, lo cendani. Cendani kaya kleting ungu. Dok, wis saka ngendi? Kula saking dusun Pasirapan. Saka dusun Pasirapan ado-ado teko ing dadapan kene. Perlu mopo, Nduk? Badhe nderek saya. Kok ya sampai krungu tekan kono to, Nduk? Nggih, piye. Nika sampun dados ayu-ayu. Ya. Wangi ayu-ayu ngono ya, Nduk ya. Tak tembungke anakku ya, Nduk. Nggih. Umpamane sing ditampa ki siji, liyane ora kena serik ya. Aduh, piye. Nek salah siji ditampa liyane aja serik, aja lara ati. Ning nek kabeh ditampa diwayo ora ya ora apa-apa to, Nduk? Lho, ya ora apa-apa. Ya wis ya, Nduk, coba tak omongke karo Andre Lumut. Andre Lumut, iki ana bocah-bocah ayu-ayu kabeh. Klambine mobyor-mobyor, rambune wangi. Pengen munggah-munggahe kowe le. Piye le, gelem ra le? Dek, andane lumut. Bagus-bagus kok meneng wae. Lah kok dadi wong bisu ngono to ya. Dhewe kok gak nyawang awake dhewe. Ngene ya, Nduk. Anakku kuwi rak senengane rerepen. Coba aku tak rerepen sedelok, tak takokke anakku kuwi. Ning, kowe ya aja guyu. Wong aku ki ya ketoprak amatiran kok, Nduk. Boten. Ya boten iki. Biasane kuwi golek berita, ngetik berita, ngedit berita. Dadi presenter dialog interaktif saiki kok kon dadi ketoprak. Ya dadi ya nek suaraku kok blero. Boten apa-apa suara yo. Nek aja diguyu ya. Sing penting ditampa ya, Dia. Yo linggo wae. Ya kuwi. Wis kesusih. Oh,
Duk, sing abang, biru, ijo, ungu, sing gede pangapuramu yo nduk, anakku ki yo wis ora gelem karo kowe. Lah ning yo kowe kuwi jane ngono yo ayu-ayu. Ning kok krupuk ketabrak Honda ngono lho nduk. Menapa ngremu Honda? Coba saiki liyane yo, iki sing langsing-langsing. Iki langsing kleting ungu terong, kleting cendani, kleting dadu. Muga-muga suaraku ora entek. Yen to kowe iki kabeh ayu. Ning apa sing diomongke anakku mau rungokno. Dadi wong wedok kuwi aja gampang lelemperan, gampang udar kembene ngono lho, Nduk. Awake iki kuwi dijo. Iya. Ngono lho, Nduk. Saiki bali ngono ya dijo. Bali ya, Nduk ya. Panjenengan ngesakaken menapa to, Biyo? Aku ki ora kepengin apa-apa, uripku ki wis cukup. Bukan putul di Dawi Mersani Silang-silang Dawi Mersani Silang-silang anak aku kuwi wis ra gelem lah kan kaya apa to nduk kan kaya apa biyo kuwi pengen apa misalkan aku kepengin mas-masan apa dalan iki didandani ngono kuwi didandani omahe tingkat biyong sip kok amin biung, aku jadi kalau andi-andi rumur. Kuwi rak kaya janji-janji politik senenge. Uang milih kuwi aja mingkar sebabnya janji-janji politik. Kuwi senenge mane politik jamane saiki. Milih kuwi kudu nganggo ati nduk. Anakku wis ora gelem. Mulang ger, dang bali ya. Dang bali yang ger ya. Kowe kuwi lho, kok ya tidak tahu diri. Kok masak
isah-isah ngembai, wes urung mau. Wes siap urung. Wes rampung. Mbak-mbakmu piye? Kosek-kosek. SPJ-mu wes rampung porong. Nah, iya coba. Anane kewajibanku kuwi wis rampung, aku banjur nusul rene kok Mbak Yu. Rene kok ambul kuwi. Mbak Yu datang. Salangan rupamu kuwi wangi. Yo cedak sih yo kaya ngono to nduk, meski yo mesti ambune yo kaya telek lencong tenan ngene yo. Kesake nduk yo ambune. Ingke badhe mato. Kambimu kok meh padha ning warnane kuning. Apa kowe yo sedure kuwi apa sapa bareng yo. Ingke nami kula kleteng kuning biyong dadapan. Menika kadang kula sedaya ning kuning. Lah nek kok beda Mbak Yu ambune ana sing kaya mawar, ana sing kaya melati, ana sing kaya kenongo lah kok ambumu kok kaya telek lenggan. Cong ngono lho, Nduk. Nyuwun pangapunten biyong dadapan lho. Kok ora ya, dadi ayu sirep to kuning kuning wae. Bali ngomah wae. Aku sik tak ngomong sik. Iya. Kowe iki ning kene ngopo anusul Mbak Yumu wae? Apa ana perlu apa, Nduk? Nyuwun pangapunten biyong dadapan. Kulo ki badhe nderek sayembara. Sayembara apa sayembara? Putra panjenengan awake dhewe wae. Sing awake dhewe. Pengen nggawe-nggawe ditolak. Lah wong Mbak Yu ayu-ayune kaya ngono, ambune wangi kaya ngono. Ditolak lho, ora ditampa. Apa meneh kowe? Kowe iki ketok ya rada ayu. Nek kok reget banget. Bok kono tongger, aduh selesai kono ndok, aduh selesai ning sendang kono, ben yo rada ketok resik ngono lho ndok, aja ngganggu anakku yo ndok, anakku kebagusan nek karo kowe ndok, kono to ndok, kono ndok, bali yo wae yo ndok, bali wae, bali wae ndok, kono ndok, kono ndok. Tuhan nyuwun pangapunten panjenengan menika ngagem busana kanarindran panjenengan menika sinten Gusti? Iya, aku Prabu Lembu Amijoyo. Aku Prabu Lembu Amijoyo. Saking saka Kediri. Walah, Ratu kula piyambak. Lah menika ingkang ayu sanget menika. Wah, sinten menika? Ketingalipun kados burini Wulandari ngaten. Lah menika kok kowe malah tepang? Anu menika rencang kula SMA. Oh. Panjenengan sinten Gusti? Yaitu Prabu Lembu Merdadu. Iki adikku. Lembu Merdadu saking Ngurowo. Oh, makaten. Nyuwun pangapunten panjenengan tindak dateng desa dadapan menika wonten menapa nggih? Sinuwun. Mbok rondo dadapan iki Ije. Mau aku melaku-melaku tekan dadapan kok kaya krungu suarane anakku Sekartaji mboten wonten menika
Mboten wonten. Aku ya krungu suarane mantuku. Panji Asmoro Bangun. Mboten wonten menika Gusti. Ingkang wonten menika anak kula, ande-ande lumut dipun unggah-unggahi menika kleting-kleting ingkang wayu-wayu menika ning mboten purun. Lajeng ingkang dipun pilih menika nyuwun sewu. Allah ambunipun telek ngaten, mboten wonten Panji Asmoro Bangun, mboten wonten Dewi Sekartaji ki mboten wonten Gusti. Kuwi mau putramu sapa jenenge? Ande, Ande Lumut. Menika namung Joko Desa ngaten lho. Tapi suarane padha mirip karo mantuku. Niku nggih sok. Kakang Prabu kan apal. Coba saiki nang ngendi bocahe? Nembe. Ngapunten langsung menapa nggih? Majar ngaten. Ngapunten dateng pundi mboten mangertos kula. Ya wis. Rumit. Aku rumangsa ana tandha yen anakku karo putra mantuku ana ning sedake kene. Para kawulaku kabeh. Injih. Aku arep mbagi door prize melih. Kagem warga. Dadapan ya sinuwun matur nuwun sanget. Mugi-mugi kula ingkang pikantuk ngaten. Dipunasta mriki. Niki kula nggih pun gembel nomer. Ini hadiahnya apa ini? Banyak. Dane. Wah, Mbak Yu. Kata sangat menika. Wis tak template ngene iki rasane. Tunggal kalih tiga sekawan gangsa. Wah, sepedane barang. Langsung kabeh iki. Nggih. Dikopyok nggih. 7, wonten 7 Gusti. Ono pitu, cacahe pitu. Saiki opo sik saiki? Opo sik sing arep diundi? Sepedane sik opo kipas angine sik? Ingkang alit rumiyin. Kipas angin nggih. Nggih, kipas angin. Tulung ya iki. Sapa ngerti aku oleh. Kipas angin.